Sepasang remaja jatuh. Biar bagus sepasang remaja jatuh tadi. Ya, silahkan saling memandang dan Mas Gading mencoba. Mas lirik Gading, selanjutnya. bantuin bawa ya. Amung. Bantuin bawa ya Mas ya. Oke, siap. Alah wong wedok yang nyetek kae rono. Mari berdendang yuk kawan, mari bernyanyi, mari berjoget yuk kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga laras, kreativitas kami jikalau kurang mohon maaf. Mari berdendang yuk kawan, mari bernyanyi, mari berjoget yuk kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga laras, kreativitas kami jikalau kurang mohon maaf. Mari berdendang ya kawan, mari bernyanyi, mari berjoget ya kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga laras, kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Mari berdendang ya kawan, mari bernyanyi, mari berjoget yuk kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga laras, kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Ya matur sembah nuwun men do lungguh sik. Yo, Mak. Wis leren dhisik sawetara, Tunduk anakku limbuk. Yo, Mak iki. Awake dhewe iki sowan ana ngendi iki? Awake dhewe lan sak rombongan sak kanca-kanca warga laras komplit. Sowan ana ing pabrik gula Kebon Agung, Kabupaten Malang, Jawa Timur. Oh, pabrik gula. Ngerti panggonan sing kaya ngono kok ya ora mikir to, Mak. Lah aku ki jenenge wong ngelih. Disuguhi lah kok ana sega goreng, ana kambing lada hitam. Wah. Banjur terus ana wah kok akeh banget mau terus disuguhi apa jenenge? Lah kok lagi lungguh terus ana ngapunten niki Mas anu sop apa mau? Sop kaki kambing. Wah. Sop kaki kambing iki. Waduh lah ngono aku ki sop kaki kirik wae ora arang lho ya. Kok nek kene disuguhi sop kaki kambing iki ora jan India tenan uripku iki mau. Ora apa-apa lumayan kena dienggo indah-indah nganu cerita-cerita nggo anak putu sesuk. Iya. Saiki kek kari seneng-senenge le cerita wis lenggableh mangko meneh. Isih ana goro-goro mengko tak anggone ngomong dhewe. Anggone ngedian mengko ora masalah aku. Iya. Saiki bintang tamune sing mau iki ben iso luwih cerita nggon ning jero-jero mongke aku tak ngedeki Mbak Lintang Kairo sik. Dinggo apa jenenge ben le cerita le ku cerita ning nggon loji moko iso saut-sautan ngono. Lah apik engko iki.
Nggih, monggo Mbak Lintang anu jumeneng. Kanca-kanca nyuwun sepote monggo. Sugeng dalu. Dedek, aduh Mas. Dicetheke sik mike dicetheke. Apa kok nyetheke apa kuwi? Senengane iki kok. Dinunul sik. Nah, Nah, sudah. Sugeng dalu, Mas Gading. Sugeng dalu, Dek Lintang, Mas. Nggih, gimana kabarnya, Mas? Alhamdulillah, baik. Jan. Tadi semobil berdua, terus sepiring berdua. Wih, gimana Mas Gading? Seru ya hari wah ini? seru nggih, Seru sekali saged sowan datang PG Kebon Agung. Nggih. Alhamdulillah, ingkang nonton juga banyak sekali. Nggih, madah. Kameramennya Sangat banyak penonton. sekali. Nggih, Masya kamera. Allah, Wah, luar biasa. Mati Nggih. koyo drone. Lah ya toh Mas, wow. Halo. Matur sembah nuwun. Gimana Mas? Kabarnya sehat semua ya? Sehat. Sehat, alhamdulillah. Terima kasih. Ini mas-mas YouTuber ini makin bikin semangat aku sama teman-teman warga Laras loh Nggih. Mas. Luar biasa, terima kasih ya. Dan juga tentunya diucapkan ya Mas Gading. Nggih. Diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan lan bapak-bapak tamu yang terhormat yang sedang duduk di depan ini. Ini sebagian juga tirose wau Mas, pas kita makan di Nggih. meja makan tadi, Nggih. ada bapak-bapak yang tidak terlalu mengerti bahasa Jawa. Oh, nggih. Nggih, jadi ini bahasanya campuran Campur aja ya Mas Gading. mboten napa-napa. Iya, oke. Alhamdulillah. Lah aja guyu sik. Yuk, ayo. Aku tuh salting loh Mas. Aduh, gini, salting gini. kenapa nih? Iya. Aduh, bosoku tadi mau itu. Kan udah lama nggak bertemu sama Mas Gading. Nggih. Auranya makin memancar jenengan Mas. Aura napa? Ya aura wibawa, berwibawa. Oh. Mau ate isin-isin barang mau mam di situ. Lah isin ya aku ki biasane Lek iki. mam dingkluk-dingkluk ngono Ini jan toh biasane kan Ram. ngene aku. Piye? Muluk. Mulah. Duh aku. Nggih, niki gimana Mas Gading? Nggih. Ada permintaan request napa mboten? Oh enten iki. Enten kula waca, kula bacane. Oke. Assalamualaikum Mas Admin. Lho. Wah iki saka admin ding. Dari Saya admin. Bu Retno Parisi nyuwun pamundutan lagu Jenang Gula Dik Lintang dengan bawa gegarane wong akrami Mas Dagading. Oh, nggih. Semoga berkenan nggih. Sukses ya sampai selesai pementasan malam ini. Amin. Dan sehat selalu untuk Amin. semuanya keluarga warga Laras. Ya. Juga Jeng Elisa Wah. Wow. Nggih, sukses capai gelar doktor nanti. Amin. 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 Amin Jan. ya robbal alamin. Nah, sampun Iya. transfer nggih 500.000 rupiah. Oh, oke. Saking Bu Retno Terima Parisi kasih. Tanjung Barat, Jakarta Selatan. Bu Nggih, Retno matur sembah dari nuwun. Jakarta. Nggih. Terima kasih Bu Retno. Nggih. Semoga lancar dan sehat selalu. Amin. Ya didoakan juga Mas. Nggih. Buat PG Kebon Agung. Nggih. Didoakan Mas Nggih. Gading. Nggih. Semoga kedepannya semakin sukses. Amin. Kebon Agung itu juga ada kepanjangannya loh Mas. Apa kepanjangannya? Kepanjangan. Kepanjangannya dari Kebon Agung. Apa kepanjangannya? Ke. Ke Ke.
Ke. Kemanapun Mas Gading Mayang, Heeh. aku selalu mendoakan dan mensupport Mas Gading selalu tentunya Mas. Apa? Oncene ledu wae ram. Maces. Ke. Maknya sekolah iku adus mau. Piye? Lah jenenge wong ra kulino banyu anyep banget to. Nang mriki niku lak banyune lak adem banget to. Nggih. Lintang. Lah aku iku adus yo. Iya. Iya. Ngono kuwi dadi banyune iki ora kena awak. Mau inggati. Heeh. Lah. Ya ben ora kademen to ngene. Kuwi kira-kira grujuk ini yo tak bablaske Oh memburi. berarti ratus no jenengan mau. Yo sithik lah ngono. Saiki. 50% adus, 50% ora. Nah, bareng genti aku sing mlebu jeding. Heeh. Beh, Ke Mas. ke itu tadi. Ke. Bon. Apa? Bon itu bondo. Utang. Bon, hah? Utang ya Mas ya. Bon itu utang. Bon ini utang ya. Utang. Bondo Mas. Bondo. Dengan bondo effortnya Mas Gading, keterampilan dan kecerdasan, kepintaran dan kegantengannya Mas Gading. Alhamdulillah saged diterima seluruh masyarakat Kebon Agung yang luar biasa pada malam hari ini ya Mas Gading. Nggih. Pripun Pak? Nggih, dereng ngantuk nggih Pak? Dereng. Kebon Agung. Alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa dipertemukan dengan sehat ya Mas. Sehat walafiat dan tentunya semangat Mas Gading. Gung apa Mas? Gung yang panuwun ingkang tanpa upami dene sampun apa ya? Gung roh Mas. Ya pokoknya didoakan selalu sukses selalu buat Kebon Agung, PG Kebon Agung dan jaya selalu. Amin. Nggih, ini nyanyi dulu ya Mas. Derek ajeng nyanyi rin apa ajeng pun manut? Nyanyi nggih. Oke. Sama Mas Gading. Nyawiji riyen. Ya, nyawiji dulu. Derek nyawiji rin. Nggih, derek mawon. Nggih. Derek kalih Abah Geter. Nggih, niku Abah Geter. Abah. Napa? Jeneng kula dulu napa mau nyawiji dulu? Oh nggih, mau nyawiji dulu. Nggih, monggo Mas. Monggo. Aduh, saya tak buka catatan. Sabar saiki. Orang tua-tua. Ini masih muda loh, Mbak. Ojo mbokane ngono. Oh, jenengan dukane loh, Pak. Nggih, monggo. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari gawe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya dalongso ngenteni kowe teko tak joko tresnoku tak anteni tekamu sajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah tak enteni aku wis ngucap janji
panyuwunku tulung jaga atiku sajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno iki nyawiji. Ayo Mas Gading. Kebliman sasi kowe ra ngabari gawe timbang atiku iki Opo sing rasa janji atiku ra bakal liya nangsa ngenteni kowe teko tak jaga tresno tak anteni katamu sajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah tak anteni aku wis ngucap janji siji panyuwunku tulung jaga atiku sajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno iki nyawiji tresno iki nyawiji muga nyawiji sudah Mas. Nggih, sampun Bu edan rumone buanter ora jamak. Lah ya toh Mas, gak Nggih, apa-apa. pun mboten napa-napa nggih. Nih, ini gimana selanjutnya nyanyi satu lagi atau sudah Mas? Sak menika dipun tambahi kalih Mbak Elisa. Oh nggih. Ngaten pripun? Monggo Mbak Nggih, Elisa. siap. Kagem spot, monggo kanca-kanca spote kagem Mbak Elisa. Ayo Mbak Elisa, cantik. Sugeng Dalu, Malam, luar Selamat biasa, malam, ya, nggih. luar biasa. Mak Cange, Mbak Yulimbo, Nggih, nggih. Dos pundi raosipun wonten ngalam. Ngalam Ya. donya. Ngalam. Di sini bilangnya gitu, Oh. di walik-walik gitu, ngalam ker. Ngalam. Nah, ngalam itu maksudnya Malang, diwalik dari Oh. ngalam. Nggih, nggih, nggih. Oh, Pripun, malam. yo. Malam. Hah? Malam. Ngalam. Ngalam. Malam. Ya, Nggih. ngalam. Oh, iya. Jadinya Malang tuh jadi Ngalam. ngalam. Gitu nggih, bener ya. Ngapunten niki warga, kera-kera. Hah? Kera-kera. Iki ngomong apa? Arek-arek. Arek, Ya. betul. Iya, Bu, lah. Kalian berdua udah ipok belum? Ipok bareng. Ipok. Udah ipok belum? Kopi. Ya, Kopi. ya. Kopi. Ngipok Oh. rame-rame. Ngopi bareng. Ngipok emar-emar. Mari. Kita Ngopi rame-rame. Yes. Aku juga lagi belajar, men. Tuh ya. Oh, bahasanya diwalik-walik ya berarti. Balik ya kuwi sinau. Negara tawa cara toto, negara tawa toto. Aku wis ra nyadar. Negara mawa cara. Mas. Negara mawa cara apa? Negara. Negara. Apa Mas?
negara mawa tata, negara mawa cara. Itulah pokoknya. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Nah. Jadi nek kita pentas nengen di papan, di sinau adat budayane opo. Opo ya, terus ditampilno opo sing iso ditampilno saka adat budaya sekitar masyarakat. Kira-kira ki masyarakat senenge opo, bahasane piye, kuwi ditampilno ning dhuwur wonten ngajengan Siroyo gitu. Centil gawe kabeh ngono ya Basa Jawa. Ya, pokoke nderek mangayu bagyo, nderek dedonga, nderek tirakat nek melek sewengin atas ya, mboten setengin atas ya. Kayaknya sampai jam 2 jam 3 aja sampai ya. jam 2. Ya, ikut berbahagia dan mendoakan buka gilingnya. Iya, Mbak. Sing didongake nggih menika sedaya mawon terutama koryowon. Karyawan yang nanti akan buka giling, muga-muga sak terusé setahun mengajeng ke depan. Iku tuh tak tonton terus ngene iki ya Mbak ya. Kan katanya campur bahasa Indonesia sama bahasa Jawa. Betul sekali. Sing penting selamat, rahayu, wilujeng sak kabehe. Amin. Ya, untuk semua jajaran direksi, stakeholder yang hadir, komisaris dan semuanya didoakan juga panjang usia, sehat, bisa menuntun pabrik gula Kebon Agung ini menjadi semakin moncer. Yo, sa Indonesia, sa Asia Tenggara, sa donya. Internasional ya Mbak ya. Iya. Ya, ini tadi gini Mas Gading, saya juga menyampaikan ada salam-salam dari Sobat Ngebiar Indonesia. Sobat Ngebiar Indonesia. Betul, ini ada salam untuk semua sinden WL. Ya, Beliaunya juga kirim 5 juta rupiah untuk sinden-sinden sangu mulih. Biasa. Wes ora mumet le nguyu. Ora mumet ya. Yo, biasanya Aman ya berarti ya. Aman. Jadi pulang nanti dapat sangu, nanti minta juga sama kayak tadi jenang gula. Jenang gula permintaannya. Ya, tegese jenang gula itu kan juga ini gula ya sama Iya, yang pabrik betul gula. sekali. Itu cocok. ngemute guys. Ada artinya. Apa artinya? Ojo nganti kalau jenang gula tuh gula yang dipanaskan terus jadi kelet. Jadi apa jenang kelet? ya. Ya, Kayak jadi jenang. apa itu? Namanya gelali. Gelali. Tegese ojo nganti lali. Pinter sekali. Ya, kita jangan sampai lupa buat apa. Dulu misalnya udah pernah kerja dari sini, jangan sampai lupa sama pabrik gula Kebon betul Agung. sekali. Semuanya yo petani, yo karyawan kabeh tekan dhuwur, ojo nganti lali. Semuanya staff-staff. Betul. Mas Pak Satpamnya juga. J. Nah, ini kita hadirkan ya Mas Gading. Sebelum nanti bergabung dengan duo iki Cak Komet, Cak Pluto, yang Cak ditunggu-tunggu ya Mbak ya. Kawe ya oke. Ini Wes ngantuk mbaknya Mbak Delanto Mbak. apa kok ngantuk? Ini ada tadi requestnya apa? Niki Dadiati request nomor pertama masuk ke ya. saya. Tadi apa tadi? Niki enten melih Nggih. dari monggo Mbak. Dari niki. siapa? Men Roto. Tadi bawonya apa tadi, Dek? Gegarane. Oh, gegarane, iya. Dari Jalek Metro. Betul Pak ya? Teguh. Iya. Pak Teguh, Dari oke. Pak Teguh. Jalan Ciliwung, Blimbing, Malang. Wah, oke. Minta caping gunung dan parian. Oh. Buat lintang pawukir tetap budaya. Lintang pawukir ya. Itu gabungan ya? Iya. Gabung. Lucu Yang- kan? Aku yang punya lucu. nama couple. Kamu Apa? punya nama couple sama Mas Gading. Namanya tadi Ya, ini lintang tadi. lintang pawukir. Aku nggak punya couple sih. Lah. Tapi aku Wah, maklumin. ora punya kopel ning dilit meneh ana DR e. Oh, apa DR? Dokter. Oh ya, amin. Barang ngeten niku lho, Dek Lintang niku Nggih. sok mugi-mugi jenengan nggih saged dados Mbak Elisa. Amin. Jangan doakan ya. Ya, kalian kan jalannya Saged- masih jauh. Saged pasca sarjana. Amin. Pasca sarjana ora kaya aku ki pasca gempa kok. Ya dirampungke no, lek S1 no. Oke, Mas S1. Gading semangat sekolahnya. Sekarang kan baru semester 2 ya. Semester 2. Masih jauh lah, Masih masih jauh. 6 semester lagi. Iya, aku juga lebih jauh lagi. Kamu SMA-nya udah selesai belum? Belum, masih Kelas kelas berapa? 2. Duh, masih Kelas kecil 2 SMA.
Sepasang remaja jatuh cinta di Bali. Oke, niki anu nggih, jenang kula ya dibawani Mbak Lintang dulu gegarane. Sama Mas Gading ya. Oke. Bagus sepasang remaja jatuh tadi. Oh, ya, silahkan saling memandang dan Mas Gading mencoba Mas lirik Gading, selanjutnya. bantuin bawa ya. Amung. Bantuin bawa ya Mas ya. Oke, siap. Alah wong wedok yang nyetek kayak Rono. Sabar kalau belum dipandang jangan mendekat. Ya? Iya, di sini dulu jual mahal dulu loh. Ya, ini coba Mas Gading ya. Oke. Among ati pawi tane. Lah wis dipandang gitu agak melengos dikit. Oh, melengos. Melengos. Dikepimpin satu. Kono melengos aku. Ini ya. Ya malu-malu ya. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Iya, ayo Mas Gading. Ayo Mas. Yen angel langkung. Coba bareng. Baduh ya. lagi, Iso bareng. ora. Bareng. Saling menatap gitu yo. Oke. Ya. Terang ya Mas. Ya, ayo. Ojo kleru neh lho Mas. Ora. Kok medeni oh, Lah, serius loh. fokus serius. Oh, fokus coba. Yo. Yo. Wah, opo ora kok malah. Iya. Piye Lah aku sing samping aku lho. Lah. Ayo toh. Ayo. Gitu. Tanken ayo Mas. Nendi? Hah? Alon-alon to? Oh, suka pelan-pelan kamu ya. Heeh. Ya ayo. 1, 2, 3. Tan. Apa? Ayo. Ayo. Lah aku wis tan lho. Yo. Tan kena ti numbas Yes. Gimana penonton setuju mboten niki Pak Wukir niki ya? Waduh, langsung setuju. Ngono ya. Ya, jenang gula. Nanti yang putaran kedua dikorkan karena ini diminta semua sinden WL kita kirimkan untuk sobat ngebiar Indonesia yang ada di Jakarta. Kamu yuk, melintang monggo.
tetep tresno lan tetep setia ya Kang Mas durung nate gawe gelo lan gawe kuciwa bisa iki bareng mukti kowe konjur malah lali marang aku Siti mesti nasu terus ngaso patu jangan aja pancen ra kelingan jamane dek biyen ya Kang Mas kowe janji bunga sesat Dangdut ya, Mas? padha dilakoni. Ayo Mbak Elisa. Ayo Mbak Lintang ayo. Harga laras Indonesia. Kita tampilkan sinden-sinden warga laras. Monggo. Kowe aja lali marangku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa kita panggil ini ya, dua sinden warga laras buat ngasih bagian bait terakhir ya. Oke. Amin dan Agnes masih. Ayo. Manti. Ya, thank you. Ayo, maju boleh berdiri apa di sini di sini. Berdiri biar kelihatan, biar di shoot gitu ya dari belakang. Oke. 2A baterai. Ayo, Agnes. Apa
Sinden warga Laras sudah menghaturkan Mas Gading. Nggih. Ini aku kembali dulu. Apa standby? Kembali dulu tidak apa-apa, mungkin jam menika gantos bintang tamu sing bagian jeder-jeder iki engko. Gayeng-gayenge iki engko ngene iki. Langsung saja kepada waduh. Monggo Cak Komet. Cak Yono katuran minggah panggung. Langsung sirep ya. Remeok cakram. Ketok kompake ya Met ya. Ya aku ya seneng lho ngene iki enek yoga set ngono iki ya seneng. Kuwi biasane tukang kendangi biasane. Tapi yo jek jane yo gak ngantuk lho jane. Wilujeng daluk, Wilujeng dalu. macange yo limbuk. Wilujeng dalu ki. Mas Gading, Cih, alhamdulillah tak gadang-gadang nganti bengi iki lho jenengan nembe panggih. cih, nembe panggih niki. Lah nggih. Terus Niku sik mburi niku nganu pepaitan apa kalih kula niku. pripun ta? Lah jenengan wau salaman kalih Nggih. kula kok langsung melengos madhep mriku. Mboten niki garangan kok niki. Wong ngerti kancane ora gelem salaman iki lho. Halo, ijek kurang ijek. Apa nih? Kula tak turuti kabeh kene rata mah kok bodo-bodo to, Mas. Lho, saura-urane ya mulai pesindene seret ngantek tekan dalange. Ngono lho, suatu penghormatan bahasa Jawa. Lah aku ki mau apa urung? Urung ngono. Ngono ae kok iku. Wah, Alhamdulillah sehat. Biasane ndelok teng TV alhamdulillah sakniki pun panggih. Panggih teng mriki. Nggih. Ceritane pripun to Mas kok saged pisah kali Gisel niku? Sik. Oh, Sik to, Sik. Omonganmu aja lunyu lho. Ngono to, Pak. Iso pisah mbek Gisel dapan to, Pedhok? Gading
Ya Allah kuwi Gading Martin bocah Jawa. Iki Gading Tawukir. Ora tau petuk kok. Napa Gading sinten? Lho duka, Dek wau sinten namine? Mas Gading, ngoten sing dimaksud Mas Komet niku Gading sing tiyang Jakarta mriko kok. Artis. Mulane beda ya, Met ya. Enggak. Lho, jere arep mbok bedakno Dik mau kok bingungno kancane to. Tok enom ngono lho karo kowe. Lah iya jane tasik enom kaya ngene iki lho. Niki pokoke anu Mas Gading derek tepangan. Nggih. Kula Cak Yono niki Cak Komet. Nggih. Nggih, pun anu Dik wau rawuh jam pinten? Wow, jam setengah seprapat Aduh. kurang Setengah papat. nggih setengah papat Kok maksudnya. setengah seprapat. Tasik kuliah nggih. Tasih. Alhamdulillah. Dalang tasik enem. Wih, sing penting semangat nggih Mas nggih. Wong ngono dienteni wong sakmene mbiyane nek takon kuliah wis karuan bar jagong tasik semester kali nggih Mas. Nggih. Teng Pedanyangan. Pedalangan, pedanyangan. Podalangan apa pedanyangan iki rawuh raimu wae piye? Semester 2. Semester 2 kok ya apal? Apal ngene mengikuti kok ya. Loh, halah pokoknya sing semangat terus belajar Mas Gading. Nggih. Mugi-mugi job ke depan tambah lancar. Amin. Wis pokoknya didongakno muga-muga laris kados ramonipun nggih. Amin. Amin. Niki yogane yo ketok kompak mek ngene lho ketara. Niki latihan niki pitung dina pitung bengi. Oh, latihan pas dalu punika lakonipun Semar bangun kayangan niki. belajar pitung dina pitung bengi. Pitung dina pitung bengi. Aja cerita ngono Mas. Lah pripun? Ayo ketara nek iki gak tau enek tanggapan gur latihan tok 7 dina. Kowe tak keklek lambemu lho. Tegese iki mantep mau ceritane iki lho. Mantep no piye lagi Semar bangun kayangane sing bagian ngusung semen sapa? Lho ayo kowe iki omonganmu lho. Semar bangun kayangan kuwi cerita wayang ora kok bangun terus gawe gedung ngono ya ora. Cara Jawa ngene iki lho ketara. Bocah kuwi ya upama dadi wong kuwi ketara kok Met kawit cilik niku lho. Kawit cilik iki dolanane apa mesti paham kowe. Paham. Mulai cilik iki dolanane apa sok ben gedhe dadi apa mesti ya paham. Contone Mas Gading. Mas Gading. Kuwi cilikane dolanan apa? Wayang. Terus gedene Gedene dadi dalang kondang terkenal laris. blesete dadi dalang. Paling ya bakul wayang tok. Bakul wayang, bakul Tapi kan gamelan ngono to. isih masih searah gitu. Oh iya. Berarti angger cilik dolanane kok Ya wayang. sesuai apa cilik kebiasaane. Ngono. Wayang sumben dadi dalang, Dalang blesete dadi dalang, mesti bakulan. Wayang. Ya kados Mas Gading ini. Iya. Iki upamane lho. Jek cilik kok wis dolanan kain. Kain biasa lho kain. Ya paling gak sumpen gede dadi perancang busana atau desainer. Oh iya. Nggih ngoten niku. Iya iya. Cilik dolanan kain, kok gede dadi desainer. Blesete desainer. Paling bakul klambi. Kok aduh men to. Ya ora wijik searah kok. Upama cilik dolanan tang, dolanan kunci, dolanan obeng. Ya nanti paling besar jadi mekanik lah. Duwe bengkel gede. Blesete dadi mekanik, Tukang tambal ban. Kan sik searah. mung tambal ban kok. Wijik searah kuwi ya dolanan alat. Tapi Met upama jek cilik lho. Cilik kok enek pitik disaut diprotes ndase. Enek kucing disaut dibacok ndase. Kuwi gedene dadi apa? Ora usah ngenteni gede cilik patene. Kuwi jelas dadi begal. Apa enek bocah kok kucing liwat protes ndase. Ngeten iki lho Mas Gading. Biasane nggih ngeten iki, bocah nek kurang pengalaman ya ngono kuwi. Mosok enek cilik protes gede dadi bajingan ki ya ora enek. Gede paling ora dadi tukang sunat, apa tukang nyembelih kewan rak ngono to. Sunat kok sasarane kucing. Lho ya kuwi belajar ngono Met. Iki le ditangkap onoan. Ngonoan apa? Pabrik gula. Iya. PT Sumberagung. Nggih. Nah, nggih niki ingkang wonten ngajeng menika direktur nggih rawuh. Agung apa kebon agung iki? Kebon agung wis Kebon Agung kok sapa sing muni Sumberagung? lho gak ngono to. Awi ngilingno. Kowe iki kupingmu ora patek krungu. Ndelok to kupingmu. Lah alah kuping pilek ngene kok. Oh sing budheg iki kowe kuwi lho. Aku muni piye? Sumber agung.
Leru yo Met iki kok iso terus nae kok iso Kebon Agung. Lho, Goblok ngeyel. lho kandhane iki harapane teng mriki jenengan ndongake para direktur napa karyawanipun saking Bon Agung napa badhe wonten pesen kalian Mas Gading Mboten enten. apa ki penilaiane apa ngono lho. Suluke apa sebetane rak yo ngono. Wah, wis apik nyapa nguyahi segoro. Sebetane wis ketok apik. Wis. Suluke kados ramane. Oh iya. Wah, jan apik ya. Heeh, tambahi sithik jane rada kreatif mengko cah nom. Heeh. Tambahi. Suluk kok ditambahi piye? Iya, suluk gala-gala apa ngono kan. Dadi Weh, apa umum? Suluk gala-gala contone piye? yo Rama Semar ngene. Nuwun sewu lho Mas Gading. Tambahi Jenengan nggih saged upami suluk gala-gala nggih saged. Kados Mas Komet ini. Nggih, saged. Contone jajan, contone. Cobi dicontoni riyen. Contone jajan. Mas ya. Malah Gak penak iki. Kuwi jane ngeden apa? jenengan cobi piye? Ya ampun. Sepinten to? Anu sak menten lho, kadang nggih sak menten ngeten. Wah, angel. So, nggih, mengke jenengan nyuwun-nyuwun kali Mas anu niki Mas Komet nggih. Nggih, mengke kula Pokoke tak. kok diwarai suluk-suluk nggih enten Gala-gala. gala-gala, cinta tak terpisahkan, Nggih. malam terakhir, pokoknya komplit iki Singkong suluk. dan keju enten enten. Nggih, sakderipun kula aturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih Pak nggih? Ibu-ibu mboten ngantuk Bu? Alah iki biasanya angger bapake sehat, ibuke kok urung ngantuk. Wah, ndang meteng biasane Met. Iki piye to? Kuwi contone tanggoku ngono. Sing mboten pengalaman iki sampean iki lho. Kok ora pengalaman. Lah iki penonton wayang delok ket mau kok ditakoni, "Mbon ngantuk napa dereng?" Kuwi apa urusanmu? Kuwi lek wis padha ngantuk ora ya turu dhewe to, Mas. Wong delok wayang penake ono sehat nggih. Lah nek lara nyapa delok wayang? Wong ki aku ki Wong ben ditanggap wong ki paling tidak sapa sing nanggap, iya to? Iya. Acarane apa, dongane apa? Kok gobloke iki lho. Lah Kowe niku kuwi paling tidak matur nuwun karo sapa lho? Sampeyan wis matur nuwun rak urung to? Maturun karo sapa? Lho, wah. urung ngerti. Kowe matur nuwun karo delok. lho, aku yo matur nuwun kali pimpinane sing desa. Sapa? Anu Pak, anu Mas Ipo. Hah? Mas Ipo. Mas Ibu sapa? Pimpinane iki Mas Ipo. Wah, kuwi matur nuwun sing pertama ora kuwi. Sing pertama kudu matur nuwun karo Ya karo sing ngicir tebu. Awake dhewe iso nang kene iki merga ya kuwi. Ngono lho. Jajal umpama gilingan iki umpama tebu renek apa giling ndasmu. Mula pertama matur nuwun kagem para petani tebu nang pabrik gula Kebon Agung menika. Pak Erik dereng ngertos lho Pak Erik sing pundi? Mbuh. Wilujeng dalu matur nuwun Pak Erik. Dalu punika niki mboten tanggapan. Dadi dalu iki awake dhewe iki spesial ning kene mung tambah seduluran. Ngono. piye to Met? Lho, iya. Iki ki yo tanggapan padha ae. Ora iki awake dhewe nyaur utang. Lho, Wong iki wis lunas wis 2 dina yang lalu kok. wis dilunasi. Wis dilunasi Pak Erik iki beres kok. Waduh. Lah aku piye nasibku? Lho, engko tak pikir engko ya. Kok mbok pikir ki kok terus kira-kira aku lho sanggup apa? Halah kowe lak sangu selamat ngono kae ya wis to. Mas, Matur nuwun nggih Pak Erik nggih. Selamat bungkuk wonge wis kan kok Nggih. nyang kok kenyangoni. Lah dongamu apa Jal? Dongaku harapan ke depan mugi-mugi pabrik giling Kebon Agung mugi-mugi nika tambah maju, tambah sukses. Semakin ke depan semakin ada harapan. Nah, kuwi contone. Dongane kanggo para warga masyarakat, para penonton sedaya. Ndang. Yo. Kuwi to gentenan Lho, yo kowe sik no. karo penonton. Iya iya. Kula dongake warga Kebon Agung tambah sehat, rezekinipun lancar. Mugi-mugi diparingi panenan ingkang luwih, sing pedagang mugi-mugi laris,
sing pejabat mugi-mugi menaik jabatan. Amin Allahumma. Sedaya kula dongake yoga-yoga dinden sedaya penonton bapak-bapak ingkang wonten ngajeng kula dongake mugi-mugi dados tiyang sugih Allahumma. Amin. Ya, aminmu karo amin kuwi rasane wis beda. Sing amin nak wedok-wedok kitok lah sing lanang ki ya ora pengin. Kene rapat butuh sugih kok. Ben butuh sugih kene tok. Wedok tok to. Pokoke muga-muga sugih Allahumma. Amin. Oh, ora Sedaya Kang Rawuh mugi-mugi sugih. Amin. Lho butuh sugih. Ya aja ngono donga kok mung sugih tok iki nggo apa to? Lah wong didongane apa? Iki main nenggone pabrik gula. Iya. Gula kuwi mawa teges. Gula saka tembung guaken kabeh sing Allah. Oh, bocah pinter. Gula mau apa, Mek? Gula kuwi guaken sing Allah. Gula ana sing ngarani gendhis. Gendhis ki genah-genah rasane wis manis. Sik to, iki mau gula urung rampung. Gula tegese apa? Guak barang sing Allah. Dadi ngene iki lho Mas. Pabrik gula. PG Kebon Agung ki ora trimo nguri-nguri ning ngurup-ngurup. Ora kok gembor-gembor ayo dilestarikan budaya ning langsung praktek ya kuwi nanggap. Lho ngono. Tere, ya ampun, komen alah kok winter lho bocah iki. Artine gula mau. Guaken barang sing Allah. Wih, iso apik kaya ngono kuwi harapane. Aku malah gila to karo kowe. Kok gila piye to? Biasa kok kene. lho kok. Nuwun sewu lho Mas Gade. Cek, pripun? Gula ana sing ngarani gendhis. Arti sebuah gendhis. Gendhis ki genah rasane wis manis. Terbuat dari tebu. Iya. Tebu kuwi saka tembung teliti dan terbuka. Itu sesuai menjadi program tetap yang diresmikan di semua staf karyawan PG Kebon Agung. Semuanya menggunakan asas keterbukaan. Mula Kebon Agung semakin berkembang lho. Tepuk tangan untuk Kebon Agung. ngono Bapak Ibu nyun sewu niki wau tengah jengak pun Mas Gading kali Mbak Lintang Kiro niki Tak tapuk lambemu. Lintang Kairo enek. Lho, kengko tapuk Lintang Kairo. Nah. nyun sewu kula tangklet kali Bapak Ibu ingkang sampun rawuh nggih Mbak Lintang Kairo kali Mas Gading cocok napa mboten? Cocok napa mboten? Do nanti wong-wong. Iki lho cek lenggah lho ning ngarep kene. Mbok dibantu no aku. Oh iya. Mas Gading kali Mbak Lintang menika cocok napa mboten? Sing cocok ana sing kono urung biantar. Sing kene iki ya ketoke ya seneng karo kene gitu. Gak kowe sing kono urusi kowe sing kene tak urusane aku. Oh iya. Bu. Ibu. Mas Gading kali Mbak Kairo cocok napa mboten? Cocok, kandhane cocok kok. Nek sampean Nek aku cocok to, dasare Mas Gading ki dalang. lah sing Mbak Kairo ki ya sinden, ya terkenal. lah sing lakoni ki Sing nglakoni nggih remen nggih Mas Gading. wajih. Lho kandhane kok. Sing sampean tenanan lho. Lah, Jadi mau pikir tenan anake wong lho, jeng dolanan lho. Aku sebagai Pak ya ngono. Dadi sampean nak iya nak ora lho. Iki di live streaming penontonnya ora ben-ben hampir mencapai 5.000 penonton lho. Kuwi Sampean tenanan ora? Kowe iki kok nyeneni Mas Gading kuwi ki apane to jane? Aku bapake. Mosok Mas Gading ki gantenge kaya dipak kaya ungkal iki. Sik rencana. Berarti sampean setuju? Kowe rencana berarti arep aku paham ya. Apa? Lah kene aku mang rencana le. Ora aku bapake Lintang kok. Iki Berarti sampean setuju? setuju lho. Ana wong dimacokne Mas Gading karo Mbak Lintang Dasare Mas Gading iki tasik enem. dalang. Dalang. Nah, Terus Mbak Lintang nggih ayu, Ya. lencir dhuwur. setuju? Saiki lah viral. Lho, ya jelas setuju to. Nek aku gak. Lho, upama Mbak-mbak iki ya setuju Mbak nggih. Alah nggih wis ngantuk ketoke. Bendina tanggapan men. Nek aku ora. Nek aku kabeh iki dipikir-pikir sik. Piye to kowe kok ora setuju iki maksudmu nggih? Pancen aku ora setuju kok. Sebabe Sing lanang dalang kondang, ya laris. Bendina Bintang tamu tanggapan. sing wedok bintang tamu sinden laris. kok enene gak setuju. Lah engko sing korban mesti dadi korban anake.
Lah kok korban anak ki? Ora diperhatikan dadi toleh tinggal tanggapan, iya ora? Iya. Bocah ora berkembang otaknya. Sing kono tanggapan dhewe kene tanggapan dhewe. Mula nek iso aja. Lho kuwi urusane apa ambek kowe kuwi? Lah iya. Anak lho anak. Iya, iya. Kok iso ora setuju lho kenapa bener tanggapan kuwi? Nek iso golek sing nganggur. Dadi Mas Gading iki golek pengangguran ngono. Kowe ki yo ngono ya nek iso ki yo karo Bisa memanage mengatur semua urusan rumah tangga dengan baik. Ngono lho. Karena menurut cara pandang geografis, sampean itu ngomong apa jane? Kok teko BMKG biring gak kurang cocok gitu loh. Iya toh? antarane jajal sampean ki kurang cedak kok. Ingin Mas Gading ki sing cedak ganteng apa ora? Pur ngeten lho, jenengan Pripun? pikir-pikir yen Nggih. nek ajeng seneng kalian Dik Lintang niki nggih. Nggih. Dadi dipikir-pikirin nek sampean laris, Mbak Lintang laris, sing ngopeni anake sampean sing ben sapa? Nggih to? Nggih. Lha nggih sing meratekno sapa? Mula dipikir-pikir. Nah terus pripun sakniki? Kudu pisah pokoke. Belum. Kowe ki sapa kok kudu pisah ki lho? Soale Rumangsamu. Soale Lintangnya arep dolen aku ngono lho. Lah wis ra mungkin to, mosok menungso kok rabi mbek garangan ki wis ra mungkin. Sapa garangan? Kowe iku lho.